4.500.000 Mas. Oleh apa Pak? Pakai lemari suci, putih bersih. Mundur. Kok suci ki piye to? Suci rupane, putih bersih kayak ngene iki lho. Oh, Iki iki to. komplit lho. Komplit piye? Komplit full set, eneng apa jenenge ada hijab. Ya, Oh, ada ini tak hijab kok ondo komplit. iki. Ondo ya pasang genteng. Lah model Ada ondo hijab, ya? jaket kena dikek kene. Oh, ya komplit Pak ya. Sing nomor loro ki ada boneka. Souvenir boneka piala tas branded komplit ning kene cocok. Wis ning lampune. Lho, lampune ya. Komplit iki wis tak kei dop Oh, ning golek bengi aman. Lampune. Lah iki kocone sakmene gedene lho Mas, nek ngoco ketok kabeh. Kabeh, Nah, iya. terus iki jerone yang ngene iki. Piye Mas? Rak susun neng 1 2 3 4 5 6 7 8 jek tak kei laci jerone. Oh, jene lacine kuwi Iya ya. no, kayak Iya, gitu. mana. Yo. Kena iya dah apa topo kene iki lacine. Yo jan cocok Jek iki. si tongkas Mas. Piye, piye? Lawange ya surung. Iki gantungan. Ki los gantungane iki. Gantungane los. Oh, iya, Mas. Umpama ya bojomu duwe dress panjang apa gamis wi aman, gak bakal klengstreh ngisor. Oh ngono iki. Ya toh, iki Iya. ya ning sentere san. Cocok iki. Iki bahannya ya ACP lho Mas. ACP ki piye? Anti rayap, anti pecah, aluminium composite panel. Iki Oh. rangkane aluminium. Berarti saman iki ya? Aman. 4.500.000 wis oleh lemari samene gedene. Lah mau ngetenen Jawa Tengah iso apa, Kak? Gratis ongkir aja khawatir. Jawa Tengah, Jawa Timur, Yogyakarta, Madura kuwi free ongkir. Bayar COD nek wis teko omah. Iki metu glindinge ngisore ya. Oh, lho. Iki metu rodone kaya. Nek kodane. Pol dadine gedhi, gak samar kabotan nek ngangkat disurung-surung kena. Nah, Oke, heeh. wis ngene dadi larisi ya, iki lho. Oke. Mendingi pol ning Arthur Mebel. Nah, iki lho. Cocok iki. Gede namanya mbiyen iki.